Hidupnya di sana sudah, kalau aku nang Wujudasi itu tidak melihat alam yang baik toh. Yang penting untuk pembelajaran diri saya tidak begitu. Cuman kamu tahu bahwasanya seperti apa. Ada macam-macam kalau alam di sana itu. Kalau di Al-Quran diceritakan ya umpama pejina itu disobrok kemaluannya sampai disate. Wah, diceritakan dipentumi ngomberi jagung, cor-coran minyak mentah diombekno dianu. Bang, Quran itu sedang menceritakan kepada orang yang bukan sufi, orang-orang yang awam. Tapi ranah kesufian itu berbeda. Bukan nyelai Quran, Quran betul. Tapi itulah sang Furqan, jenenge Furqan. Quran ini adalah pembeda antarane hidupnya orang sufi dan hidupnya ruqayyah, hidupnya khalifah, berbeda. Kompetisi berbeda. Padahal ranahnya yang disebut azab kubur, siksa kubur, ya karena kehidupan kembali yang memang dia akan mengalami orang-orang seperti itu dengan derajat yang rendah. Sulitnya kalau kamu ini sudah terlanjur menari di atas penderitaan orang-orang yang susah. Beda dengan alam maling. Maling itu malah berbeda, Pak. Hanya ganjaran yang ditimbang menering apa dikurangi dan lain sebagainya. Sifat-sifat perwatakan masih bisa berubah. Beda dengan alam pembunuh sekalipun berbeda. Karena dia kalau dilihat di alam Wujudasi hanya tangan Allah untuk mencabut nyawa itu. Selanjutnya kamu sulit untuk bisa melihat malaikat maut. Kalau malaikat maut itu lewat perantara Sambo, yo Joshua matine memang kaya ngono, iso dihindari. Ya bisa itu. Sang Sambo sendiri nanti akan mengalami seperti Joshua. Nah, entah itu dengan cerita apa nanti di alamnya itu. Maka alam yang tersebut, bahkan dengan anaknya yang umur 1,5 tahun itu terimbas, Pak. Kasihan iki anaknya. Bapak ibu mlebu, akhirnya anaknya ketulo-tulo, Pak. Nah, inilah sifat yang menyebar dari alam Wujudasi sampai tembus ke alam Gulatasi. Meski dia bisa dilihat dari alam Gulatasi, tapi bukan menempati alam Gulatasi. Martayasi yang tidak tempati. Cuman dari Gulatasi, alam Wujudasi ke Gulatasi bisa melihat keseluruhan alam. Itu semacam keker, bisa melihat keseluruhan alam. Mereka harus bisa menembus naga dulu, nilbati baru alam Wujudasi. Artinya apa sang naga? Kamu harus bisa menundukkan hawa nafsu. Bagaimana itu bisa masuk ke alam sana ya? Kalau orang awam, emosinya bisa dilihat dari suatu perbuatan, baru bisa menembus. Makanya kalau Nogodino kowe ketemu karo Nogodino sing warnae perak, Nogo Minggu kowe ketemu karo Nogo Windu sing warnae kaya lemah. Nogo Sasi ya ono sing warnae kaya titanium mengkilat. Nah, Nogo apa tahun iku sing warnae semi perak, semi emas.
naga windu sing bles iku warnae ijo. Naga raja beles emas kuning. Kowe nglawan pira naga iku? Hawa nafsu itu. Wah, wis akhirnya isuk nyelesekno perkara kuwi kanthi sabar. Naga kuwi ora mampu nyembur kowe. Ora mampu mateni kowe. Tenan iku. Hormati dhek. Langsung dhek wene langsung kendhek lho. Sujud. Tenan iku. Tenan iku. Gusti ora ngapusi, langsung sujud. Nyeluk kowe paduka. Nggih paduka. Amit sewu. Kowe diobong karo genine iku ora kobong iku. Wah, kira-kira kobong gak kon dikono mbok. Wis lali Gus wejangane sampean Gus. Ngono mlayu ae lah iki terane ngono kuwi. Tak bacok Gus. Wis ngono ya. Tak tantang kon tak tantang kowe. Nek gedine kan dipisui bojomu iso guyu. Tak tantang iku tak kalami dipisui bojo guyu. Ya lambo ngono kuwi sabar betul kowe. Wah, nek gedine iku gak iso njuwel-juwel aku. Disembure tak emplok dhewe ngono. Langsung nyeluk paduka. Nyeluk paduka. Engko nak tok gawe dadi piandelmu iku napa? Wis dadi piandelmu. Mila aku lak ngomong. Kenapa baru kowe ngerti? Wong paling hebat nang alam semesta iku wong sabar. Ora iso dikalahke mergo apa? Kancamu naga kae. Arek ngene njaluk naga windu apa naga sasi. Entek. Iku karek ngenteni. Naga iku gak iso, Pak. Kon difitnah sik iso guyu wae. Naga sasine tunduk nang kowe. Aja karep-karep. Naga sasi. Nek dipitnah, kowe tok bendina dikeloni asu tenan jancuk lho, asu wis masuk, jancuk masuk. Kowe. Kejawabe gampang karena iso nundukno naga kuwi ya ngomong. Karek didelok ae waktu, ya aku ku hebat, mak gak tau nglecehno wong wedok ngono kuwi gak tau dicekel polisi. Hebat berarti. Nanti dalam konteks waktu itu mau nek awakmu nyekseni aku ora ana apa-apa berarti kuwi salah. Semua kebaikan itu mah ditentukan pada waktunya. Kalau waktunya lebih daripada sebulan 2 bulan tidak pernah terbukti, isu. Kenapa aku gak ngamuk? Ya karena memang aku gak ngelakoni lah apa aku ngamuk di konteks apa. Tunjuk siapa orang yang ku jahili. Gak usah kamu nuduh yang ini, ditunjuk siapa, tak datangi orangnya, tak suruh jujur. Tunjuk siapa orang. Mama ndak bisa nunjuk, ndak bisa dakwah. Akhirnya nyesel dewe. Kowe minggat karena apa? Karena kuwi. Minggat karena apa? Karena wedi digawe tumbal, apa dapuranku iku kaya ngono, Pak. Gawe tumbal bojo. Karena tuh dikaco si A, si B, si C. Karena Gus melalui nogo-nogo niku. Iki rahasia kesejatian urip, Pak. Genine naga iku gak iso ngobong Gus. Segala fitnah, durat moko, apapun gak bisa ngobong Gus. Tak lewati ya. Pokoknya kan dulu golek mursid gawe pengayoman kudu iso nglewati semua alam itu. Golek pendekar dadi gurumu nek iso ngalahin naga-naga kuwi. Kesengsaraan naga tahu tak depi, aku ya tahu sambat kok. Ora. Gawene nyiksa iku naga. Ora.
dikei derajat kemuliaan lan dimblesno aku ya iso nyikapi naga windune. Sampai sak Nagaraja tak lewat. Nek gak ngono aku gak iso mlebu nang alam wujud asli. Dinakan sampai tuku rokok, gak iso. Gue sampai gue tuyul. Aku gak gelem pindah teko kene. Karena aku kepengin duduk ya aku bukan seperti itu. Aku ra mlayu teko kowe naga. Karena aku ora tau nglakoni apa sing tok syaratno kowe. Nek kowe syarat kowe ngono kuwi tak pangan ton. Ora aku ora wedi panganan. Mergo aku duduk pangananmu. Lagi langsung ngono. Nggih. Paduka. Moko kowe dadi raja Manikya Umi. Tak lewati. Nah, di panganane beda-beda. Kayak to nek cara ilmu Jawa iku ngalami ruwatan. Ruwatan iku ben gak dipangan Bathara Kala iku napa? Ben gak dipangan. Sapa anak ontang anting iki lak syarat iku bakal diuji kaya ngono kuwi. Nek ora kuat dhek kepangan naga. Iku golek panganan iku raja. Kala iku jenenge Bathara Kala sang dewa waktu. Kala kan waktu. Jenenge nah itu inginnya seperti itu. Mana ngeri yo. Cara ngatasinya satu piye? Nek ngatasi ngono. Cinta itu kasih kamu 30% aja biar kamu nggak kecewa. Nah ini Gusti atas petunjuk ya. 30% nek kanggo donya iku wis kakean. Biar kamu tidak terlalu banyak kecewa. Selanjutnya untuk Allah dan Rasulnya. Nah, waktunya Gus yo berusaha itu ternyata bener itu modal dasar. Gus iku masuk naga iku secara kasunyatan yo. Nglawan naga iku yo selagi urip iki. Naga temenan iku. Kowe sugih. Oh, ya kan? Wis iso nyukupi. Ya kan? Kuat pisan. Wah, pejantan tulen. Sik diselingkuhi lha iku ketemu naga temenan. Karuan melarat kon ditinggal karuan. Niku gak ketemu naga iku manuk emprit iku. Ula sawa iku. Lumrah ya ditinggalan lumrah. Apa kok ngene? Ya aku gak nyukupi lumrah anakku ora ketemu naga. Sing wis sugih iso nyukupi nek bojomu iku perhiasan, wah duwite miliaran. Yo ngopeni wong lanang gak ketemu naga kowe. Naga tenan. Piye ngatasi? Iso urip iso bunuh diri iku. Mati dhewe kemplok naga kowe. Ya bunuh diri. Nah, yuk cintane nemen to. Akhirnya uripe piye? Wah, aku tidak bisa hidup tanpamu. Nah, iku mutiar kowe. Ayo atasono saiki, mutiar kowe. Tapi eling, gak mungkin kon terjadi ngono kuwi asline. Karena apa? Lah kowe kan wis kuni sifat karo Gus wis nglalui. Ya mungkin tuh gak iki. Ning nek kowe lepas, muga terjadi. Lah iya tenanan. Karena boro iku nek sing ahli kebal teko geni, ayo kowe terlindungi teko geni. Buluk iku disikat geni, buah nang ngarepe pacare wedok. Ora mati ya mergo dipeluk uluk. Ora mati. Mergo dipeluk karo. Buluke kebal. Nah ya. Anak ado. Ado maksudnya bukan jarak. Ado batine ku. Makanya aku ngomong kowe nek nglewati naga kuwi pasti nglewati ning kowe ora iso kesembur meneh sebab apa pengikute. Aku wae diceluk Paduka, aku ya mesti diceluk.
pangerane. Lah ngono ta. Aku eling waktu anu naga kuwi eyange kan ngomong apa? Ya setengahe naga iku meden-medeni intimidasi, tapi gak sempat nyembur karena ya wedi karo karena eyang ya wis ngalui. Eyang ya wis ngalui. Wong sing pilihan iku wong sing wis tau kesembur naga bolak-balik, ana naga dina, naga minggu, naga sasi, naga taun, naga windu, lho naga raja, enem naga wis. Yang Sunan Gunung Jati. Naga teko neraka, ayo wis bingung kan jawabe Nilbati bingung neraka ngono ae wis gak ono. Arep ketemu Rasulullah didang naga teko neraka, kudu iso nglewati. Lha kok ceritane beda. Nah, nek kowe duweni ora ngrumangsani duweni apa-apa, donya iso nundukke donya, kowe iso lepas teko iri lan dengki. Hawa nafsu. Resepe iso ucul teko naga kuwi, Pak. Iku gak iso dibakar lho. Tegese piye? Ya Gus dihancurke sisi ekonomi ya tetep guyu. Lha bener naga karismane naga raja ora ono. Kalah deh. Donya pun akan tunduk. Iku gambarane naga iku gambarane. Enggak Sunan Gunung Jati ya tau nglewati naga kuwi mau. Bahkan naga ya sungkem. Malah ngeki kemuliaan cincin Sulaiman karo tongkat Musa itu. Aku ero sing tok karepno Kanjeng Sunan Gunung Jati jare naga kuwi. Apa nang ndukure watu kuwi tak kei kemuliaan kowe. Apa kuwi? Cincin Toat Sulaiman. Sing digoleki Nabi Sulaiman sampai sak matine iku ana nang watu kuwi. Moko kowe iso menggerakkan semuanya iku. Jupun cincin Toat Sulaiman. Apa jawabane Sunan Gunung Jati? Aku gak goleki kuwi. Kanggone Nabi Sulaiman hebat, kanggoku gak hebat. Aku ora golek iku. Apa sing tok goleki sampai kowe ketemu aku? Aku mau njaluk kowe ngeterno aku nang Kanjeng Nabi. Aku kepengin meguru langsung karo Kanjeng Nabi. Iki aku lagi digujengi Kanjeng Nabi lah. Langsung ketemu Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Enggak manggon iku iso ketemu Kanjeng Nabi. Tadi kalau ketemu Kanjeng Nabi kudu iso mlebu nang alam wujud dia. Nah, otomatis awakmu kudu iso nundukno Nilbati alame para naga-naga yaiku hawa nafsumu. Hawa nafsune awake dhewe ya rupane naga lan macan putih kuwi mau. Aku iku iso nundukno kuwi. Ah, carane piye ya ngono kuwi. Siji ora kedonyan nemen-nemen. Mung gawe butuhe wae. Nomor loro malah dihampiri donya. Nah, nomor telu ya kuwi mau. Bahwa nafsumu, iri, dengki lan cinta kasih hakikatnya dari Allah. Semua hadir untuk Allah. Kalaupun kamu diberi cinta kasih kepada seorang wanita, yaitu semua dijodohkan karena Allah kerake. Nah, terus wong kaya ngono kuwi kalaupun itu terjadi apapun perselingkuhan dan lain hanya saja gini, alat yang untuk mencukupkan dirimu berjodoh dengan si dia. Jadi gaya apa kowe murang-muring kalau artinya Pak mau dicukupno. Nah, lebih sempurna lagi apa, jadikan posisinya menjadi saudara, jadi adik, jadi gak ono jadi sedulur, wis ora ono Pak. Nek ngono kowe iso nglewati kowe, iso ketemu Kanjeng Nabi. Jadi syaratnya ketemu Kanjeng Nabi ku ora gampang. Yuk ngrasakno awake dhewe ora duweni apa-apa, ngrasakno kabeh gerak iku duwe Gusti Allah. Kabeh yang dihadirkan itu Allah yang menghadirkan. Yaiku sang kehidupan itu sendiri.
bahwa hidupmu tidak berpengaruh dari itu. Kowe tetap mencintai hidup yang mutlak, hidup yang absolut. Nah ini kowe apik Pak. Jadi setiap peristiwa yang ada kamu harus ngalahin naga windu, yaitu setiap peristiwa yang ada dari masa ke masa, itu dari tahun ke tahun. Kalau kamu menghadapi suatu peristiwa yang bukan dari dirimu, kamu harus bisa mengatasinya, memberikan solusi. Tengok dirimu. Nah, jadi rasa umpama kon dikhianati, ya memang dari sinilah dicukupkan hubunganku sebagai suami istri. Nah, tingkat noai hubunganmu menjadi saudara. Dari sini. Maka naga kuwi nggak bisa nyembur kowe. Kowe gak dadi angu sareng niku. Coba asli nih, disembur naga kuwi ora panas lho. Ning atimu loro. Paham ora iki? Atimu loro. Apa sing lega? Semua iki bentukan hanya penguat iman. Maka kowe gak iso munafik nak nang alam kono. Kowe didepi temenan, ora iso munafik. Dan nyata ngene iki. Nah, nek sik nang kene diceritani gambaran dari halusinasi. Tetapi hakikat yang sebenarnya naga itu adalah kejadian dan peristiwa yang tidak pernah kamu pikirkan. Itulah sang naga. Tapi terjadi. Maka sesuk dieling-eling kalau terjadi seperti itu. Dan semuanya akan mengarah ke baik. Nggak ada manusia yang mengarah ke buruk. Ibarat ya, kamu ini kan kalau sudah sempurna, bahwa ayatnya itu sudah jelas bahwasanya Al-Ankabut itu menyatakan dunia ini jadikan sendagura dan permainan belaka, panggung sandiwara. Kalau kamu ini di kejadian awal ini bermain dengan sinetron ini dengan istrimu, terus diperanke, kamu naik. Nah, kayak Yuyut pamane diperanke. Dadi bojone iki Yuyut dhewe ya. Nah, si Yuli. Nah, Yuli diperanke selingkuh. Apakah kamu marah? Wong iki sandiwara. Enggak toh? Karena yang sebetulnya itu tidak begitu. Engko nak mudun sandiwarane wis ilang. Nah, balik normal gak? Nah, terus apa kowe nyeneni Yuli? Ora toh, Yud? Enggak toh? Jadikan dunia ini sendagura dan permainan belaka. Jadi suatu peristiwa nak adil yang sebetulnya bagaimana ini? Sendagura dan guyonan. Karena kowe gawe ayat bahwa di dunia ini hidup sebagai sendagura dan permainan. Maka tidak ada satupun sing iso ngalahno kowe Bathara Kala sekalipun. Ndak bisa memakan kamu. Karena kowe tahu. Karena semuanya ini permainan. Kau akan menjadi kenyataan kelak. Paham? Ya iku mau sing aku. Nang wujud dasi artinya nang gulata. Nanti di gulatasi kita akan. Ini aku sedang mewujudkan diriku sendiri sebagai wujud sejati ning wujud, sebagai rupa sejati ning rupa, sebagai rasa sejati ning rasa. Setelah di alam kasus nyata gulatasi, maka dirimu akan hadir dengan diri yang tanpa aku kerepotan. Yang disebut perselingkuhan, yang disebut minggat, pengkhianatan tak akan pernah ada, hanya di panggung sandiwara ini toh. Dan aku untuk mengetahui skenario itu saya harus melewati nilbati, mengekang hawa nafsuku supaya aku tahu wujudku sendiri. Oh, di sini saya tempat. Jadi
Itulah rumusnya sabar, sulit. Makanya as-sabur meruang lingkupi 98 Asmaul Husna. Diringkes tadi sabur. Sulit. Andai kata aku ngei bekal iki gawe nilbati tombake, gawe ngedepi raja iki gawe ngedepi naga iki senjata gawe ngedepi naga iki. Lantas kamu terima? Buat apa? Aku nggak butuh. Sebetulnya diriku akan menundukkan diriku sendiri. Hingga saat aku sabar, orang lain melihat, gue sabar. Nak wong liya iku ndaniya. Iku aku sudah menang. Sedangkan naga punya senjata semburan api, panas. Nyebur bukan awake tok sing kobong, ati kobong enggak. Ati kobong. Jangan mau kalah. Itulah dia nunggui ada naga di Nagadina. Ada naga. Nah, itu mengenai tentang ekonomi tok, sedina-dina iso nganu gak. Ora iso kowe disembur akhirnya ngerampok. Nyolong. Ah kena semburan naga cilik-cilik. Sing naga dina karo naga minggu. Nah, naga wulan beda meneh. Kowe kudu ngedepi ya contone ngono kuwi mau. Wong wedok sing tok cintai kuwi anake kuwi beda meneh. Naga taun beda meneh. Naga windu beda meneh. Kowe kudu ngedepi fitnah-fitnah sing berkepanjangan, gak ngono kaya kowe beda dhewe. Diembusno ngene dilebokke YouTube ngono, terus meneng wae. Beda. Apa Gus iki wong elek-elek nemen kaya sing nang YouTube ora. Ha iku lak nagane sangar ae. Wis meneng. Kalau lenyap sendiri wis jane apa itu? Karena Gus mampu ngatas. Kalau lenyap dia lenyap sendiri, masuk nang YouTube ucul dhewe, ilang dhewe. Nah senjatanya apa sapa? Karep-karepmu. Sing penting Gus gak koyo ngono. Nah itu. Hari, dino, bulan akan menunjukkan eksistensinya dia. Sampai kepada tingkat yang teratas. Ngeri. Karena biar adian iki senjatane gawe ngalan iki senjatane enggak. Senjata itu tidak diberikan kepada siapapun. Senjata itu diberikan Allah di dalam dirimu sendiri. Kuatkan. Kalau dia kuat, maka konteks keimanan gue dapat ainul yakin. Aku yakin. Biarlah. Hingga naga itu ngiming-ngiming sing diuber menungso sak donya. Nang Sunan Gunung Jati. Kae Sunan Gunung Jati. Sari Bidayatullah. Apa? Nang watu iku kependem cincin Sulaiman. Aku dikongkon jaga cincin Sulaiman. Mergo aku ngedang awakmu kuwi, mergo kowe tak kuwatiri jaga cincin Sulaiman. Nek kapane ana wong jaga cincin Sulaiman iku, mongko menungso iki nguasai donya. Aku gak butuh kuwi. Apa sing tak butuh? Aku mau aja tok alang-alangi aku arepe ketemu Kanjeng Nabi tulus. Artinya ketemu rasane sejati dhewe, ketemu kemuliaan lan muktine dhewe. Akhirnya sang naga ngomong, iki aku dicekeli Kanjeng Nabi sebagai tongkatku. Aku ya ora wedi karo kowe, aku sing penting kuwi. Nah itulah naga itu sesuatu yang sangar, makhluk yang masih ada, yang tersimpan dalam alam nilbadi. Naga itu
Nah, di alam nilbati kowe nak mampu lolos metu, maka kowe ngerti wujudmu sendiri, rupamu sendiri. Alam wujud dia, maka awakmu ngerti wujudmu sendiri. Setelah itu kowe mesti mandi lambemu karena ramatasi ada di dalam diri. Sabdo Pandhita Ratu Sang Datu tuwah awakmu duwe. Ini nasi keringkes di alam barzahmu sendiri. Maka kalau kamu mempunyai itu semua unsur alam itu di dalam dirimu, akeh sing nitis nang awakmu. Wali pun akan berkunjung kepada diri kita. Nek salahne itu sing tak golek iso mencolot nang bumi meneh, aku mau ngenteni wong sing kaya ngene iki. Lompatan. Aku mau ngenteni ibarat ana watu iku nang tengah sungai, ana pitu watu. Lah nek ora ora watune piye kowe iso nyebrang sungai kuwi? Mergo nglompati watu-watu iku dadi ranah stasiun lompatan. Iso nglompati kuwi baru dhek iso nyebrang nang alam kono. Ngono wae engko disempurnakno meneh.